Nduk, Mbah. Wah, kok eta le, wah gunung. <laughs> Nggih niki wae dikongkon Pak RT. Mae ayo kana mlebu kana. Piye napa? Han pinten-pinten kumpulan ra tau teko. Niku kon anjege onten napa? Lah ya karang repot sipuk aku ki urusane akah, Oh, nggih ning Simbah niku rak pun putus arisan to. Ha iya. Lah niku Simbah gandeng pun pinten-pinten kumpulan ra tekon iki wingi ditalangi Pak RT. Lah Simbah sak niki, ken bayar arisane niku. Wah, jane. Lho, sik kon ngoten. Wong ora utang kok kon nagih ku lho. Artene ki RT. Wong sing milih ya aku dhewe. Tak dukung man dadi RT kok rumahsaku raw tang kon nake nyaur ha eh, simbah pokoke putus arisan to ayo eh, putus wis menang wis menang kok kon besar lucu artene kuwi ora wis <laughs> menang ya wis anggo aku kok kon gak arep arisan kalah menang lausa tausa <laughs> Sampeyan kok teng penyunyu lho napa niku? Oh ngertu kana wong tuwa aku kesusahan mah cang ing sangu bathi aku ma ora kena alangan to nggih. Teng penyunyu ngene. Nggih. Mo tritane ra ngene. Aku ki ma ora menyang becak nang arepanku kuwi takon ngletherke nang shope ra Mas nang shoping pira? Aku bon bae koyo kalis enten mawon ngono kuwi sok. Pon tepung iki. Eh, aku mah mantep to, terus numpah ra ono nggih. Ana numpah ser-ser petong gane. Terus aku medhun lho. Eh, la kok diawe karo sok arep dikamu. se pundi? tak jawab to, nggih. Kok ya karo sapa, Mas, aku ya menung ngono. Joko danten. Antul tonggo. Wah, kanten nasib Lah jenenge niku ya numpak becak kuwi kudu bayar kok Jeng. Lha iya to. nopo? Aku terno nang toko kacamata pojok kae. Ajeng nopo? Aku ngapusi wae. Lho, ngapusi pripun? Ha aku, aku ditawani Mbah ajeng saged maca niki nganggo kacamata niki mega saged. Lah aku pengen ta aku. Iki-iki. Ah oh, kok to ngomay nate ora iso apa-apa ngono ah ta buset ah kok iso ah coba iki mbok dites Coba kacamate ny copo riyan niku. Ya, cipote, di. Ha copote niki tulisan apa niki? Nggon tanggalan iki lho, tanggalan iki tulisan oh. oh, apa niki? Wah rodo blawur aku nek ora go Oh ora Oh nggeh coba sak iki diagem. Kepal tak ngono kacamate. Ah niki tulisan apa sih niki? Ana aku cetro, ana kowe. Nah kacamata cetro. Tulisanane napa niki waasane niki? ora oh, Raisa. <laughs> Sibani ku buta urop, toh. <laughs> oh. Angga tetep Raisa, ogi. <laughs> wah, jan kemajuan tenan leh, weh, say. Nih, nih, ghe. Tiba-tiba tengok, pak. Le, ah, leh, mungsahak, wilo. Pak, kol Neng, dinding, gojujukan, pak. Wah, ghe, tenan. main tenan pun pun iya, wah, ora Orang, le. Mbak gawek na si tak ngicipi ku seger-seger. Nah, pun telas like <laughs> -ten. ya mbak? Ah, ngga gelas jor apa-apa, tak. Wah, lagi. Hihihi. Pun buatan nanteng. Ngga ku santeng, ya kena wong yang seger-seger, wak Si haggau i musa wong butar, iya, sak. Wah, enak. ngerti senenganku gudeg, tali. Wah. Wah, weng we, nak karo wong tuajan, ga terke tenang-tenang seneng terarap yes. utulana, oh, Wae kak ya ngerti nek aku saka medan barang iki ini, iki wajan. Kowe iki titen tenan le wah jancah kok leloke tuan jamak iki cah. Pun tek, Mbah. Lho, kowe kok malah ngunekke aku ketek iki piye ta? Mat. Si Dora iki filmnya apik tenan lho. Ah, wegah. Aku tembian kok ming nonton film yang Simbah terus. Ora nek saiki sing bayar aku wis tau percaya ta. Tenane. nih. Hmm. -mm. Aduh sampean pinten jal? 5000. Lima 5000 meniku meng... oleh karcis siji. Lho, wong kowe nganggo akal. Pripun? Aku engko urun 200 wae. Oh, nggo parkir. Ayo ora? Nah, terus nggo tuku plester. Dadi carane ngene. Pripun? Engko Pritakan 20.000. Nggih. Mripahmu diplester siji, aku yo diplester siji kan <laughs> nyeparo nyeparo. Engko tak omong sing jogo wis ta. Pajale. <laughs> Anakmu sedo si ndaftarke dadi mahasiswa apa? Lah nggih pun sedo. Si Wah, katok tenan. Anjur. Oh, Anjemuk jurusan apa kowe? Iki wingi niku njuk jurusan kedokteran hewan. Dadi sesuk nek lulus niku dadi dokter hewan. tukang nambani kewan-kewan iku hmm. e, ke, ah, lho. Pa sing ora ketampa. Lho kok sing ora ketampa pripun? Wes mbah gedhe sing ketampa. Ah samane kepaloten lho, Mbah. Ha nyatane dadi dokter hewan ki angel kok kudu iso basa kewan. Contone. Pripun-pripun? Ya dokter umum wae. Nggih. Okay. Ah nek nambake grahe Mas? Ah iso jawab morki suntik riki. riki. Oh, Ana okay. umpama. Jurana wedhus tambake. Koe we lara opo, ba Dus? Maksul iso njawab opo? Ha sing ora ketompo edan opo? <laughs> oh dadi nek dokter hewan niku kudu iso ngomong-ngomongan karo kewan, ngoten. Ayo cetho sing ora ketompo kuwi. <laughs> Wes, dheleh, marai teratah tole. Pripun-pripun? Wes dadi masalah aku dureng uring karo sing guring-guring sinten? Ayo mbok ne prangil to. Wingi rak anake sekolah dasarmu ora woten. Datange dik 1. Oh, anke areng bocah to. Nggih nggih. Dimot, dimot hmm. papayen ro oh. kolu. Wow. Nangis to. Lah terus pripun iki? Mulih, mulih. Wah, kok Coba ditukake ka atas, mbok menawa iso metu ha tuwae ka atas kan makaten. Hmm, okay, nggih uh. okay, okay. Lah aku aga Tak okay, okay. Ta sangune sato. Okay. Nggih. Dikatos metu. Okay. Nggih. Bol garep 75 kok le. Lah niku sing selawet teng. Mas ora ngerti kok ya dadi ontra aku. Apa ana cah sing jajan? Loh, Mbah, sampeyan niku napa niku kok ngatang-atang turu teng mriku niku? Didelok wong akeh pisang niku. Wadang wae tangku iki gara-gara aku gek kena nadang kok ngene kok kowe kowe. Nduriko tangi. Tangi pe iki ki malah <laughs> narek penumpang. Cekae kuwi mau. Lah se ngol tangke. Oh Bapak Bunda sawang ngene iki. Nggih nggih. Lah aku ki tangi. Ka wong-wong kuwi mung kon ngenteni polisi teko barang bukti ngono kuwi. Ayo ngadene tak ungkap-ungkap ke ke nang kene, ngenteni sing wajib teko kaya ngono. Pinter jam niku. Wis patang jam monggo <tuk> oh. barang kok iki ngono kok. Niki ngaten, Mbah. Anake Tukino niku ajeng operasi. Tukino lara mah kae. Nggih. Niku butuh getih, butuh darah. Nggih. Maungka darahe apa? B. Ah, Simbah be to. Ah, niku kula suwun Simbah dadi donor. Rau, wong aku rape kok getehku kuwi. Ha napa sih, Aku kuwi asli Jogja ya mesti A kok Boteng ya. Mboten Simbah niku darah e B. kok kowe ngerti? Lu ngerti yen KTP sampean coba imbak delok. Ayo, rau aku kuwi asli Jogja, A pe kok nek butuh darah B, kowe nang Jakarta. Wiyo ka. Lu kok dak nang Jakarta? Ha, teto nek Jakarta, nek Jogja kok goblok. <laughs> Woh ngak seno anu nek Jalurah, njelok-njelok. Adu sesuai, kok njelok-njelok. Ane a? Ane a Banten, weh, ngulek nek daerah Jawa Barat, kono. Mesti weh, weh, gue. Jangan repot, ike. Ane pamanek O. O? Ge. Wah, anek rong tawar roh, Nek ade weh, Kelatan, leh. Aku harap takon takon wow, ku arep takon, De. Takon napa? Nek dadi mahasiswa ku piye to carane? Oh, ha niku angger mengke lulus SMU, ha niku mengke terus moro teng kampus Pundi sik disenengi, ha ah, terus daftar mawon teng riku. Gampang. Ah simbah jeneng daftarke sinten? Aku ku arep daftar ke patron putuku kae. Lho. Ha niku SD Merah lulus eh? Lha yo aning karo kok takon juk jurusan sing ringan-ringan prasah bot tabot kok. Jurusan sing ringan iku jurusan apa? Jurusan perikanan. Loh, perikanan kok no ringan. Hayo ringan wong jurusan ikan asin kok. Daduse so. Kuwi lulus isa dodol kerah <laughs> banteng. Wo tetono asu Allah. Malah nyong ngawas kok. Pripun Mbak? Siti pun mangdaftarke sekolah dereng. Ayo wes, saneng kurang kok, Leng. Lu kok iso kurang pripun? Oh, sekolahku ora awal nyebah. kok rewel pripun? Ha kok numpuk foto papa. Oh, nggih. Ameng ana telu mboh tiba apa piye rek, kene tak hmm. genepi fotone adine ning ora gelem. <laughs> Akeh ora gelem kok nggih. Nek jenenge nggo daftarke, niku nggih fotone siti dhewe ampun lho fotone wong liya diketot-ketot. Ya ora usah sekolahanku sing ora awel. Wongku wis pernah hadir Terus Turus sedulur dhewe ora ora apa-apa to nek foto nggo masalah masaku. Wah, lanan le, ngene tandha pokoke. Oh, piknik wingi. Wah aneng luar negeri, wah camur london, london tong kapal pesiar. Luar negeri kali Amerika, toh putih namanya? Eh toh luar negeri, wah kupu-kupu, wah amat bangun. Tentang? Ceritanya lagi kapal pesiar. Wah jan nasi aku panggila nape. Peripon, peripon ceritanya, peripon. Ceritanya lah anak bucah aku, teh kwa Wah emati la ini. Ora, wah tong jerit kapal bangun. Wah langsung mencolot. tak tolong.. si mbak lo mencolak? aisa.. Hmm. mbak sekong nanti wang aku sama mencolak ngelo hmm.. bukan tak tolong itu okay. selamat hmm. tak unggah kau udah disalami hmm. kan kakak okay, ok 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 terima kasih mbak sudah menyelamatkan nyawa orang hmm, lain wang.. aku ra terima ok ok kok mbak tertirip apa ni kak? ngoreng lah kok aisa? aku mana sing jarak e <laughs> Aku ke dijarak ke uang, ke jendong mboten niat, ngana Oh nga, aku kata uang jarak bela. Ia kemah, tak terima. Mboten mba, Jakarta nu kaya nopo to mba? Wesh janu, elok tanan mba. Epo kaya rugi lewa na, ecah nabrung tau ne Jakarta ki. Wah, terlalu aneh mba. Kapa-kapa aneh kaka nabi. Gino? Kono biswe, tumpo-tumpo ae. Mboten, kejarinnya ontun dalan gendung gindungan nu? Ayo aneh

Wah ketoprak. Apung jitu tenang wong Jawa seneng ketoprak. Ha nggih ya ta komar-rorono. nonton arep nggih Lakone napa iki aku. Nggih puru ketoprak kuwi lotek. Awaktenan aku. Nggih wadah. Nggih sing Bapak sene. pesen sing minak jinggo. Karepe bulu Le, malaming kowe sesok kira-kira kowe nda acara ora? Mboten, Mbah atuh omah mawon. Arep kowe nek ra nda acara ki arep takjak latihan campursari jek. Ngawula ora iso napa-napa. Kon napa nyanyiwe pals. Cikijike ora benere kula niku. Lho wong kowe sing penting ana kemauan. Bakat ki ditunjang kemauan, semangat. Dadi kowe ki ngono tak latih. Ku mesti bisa. Kati ana semangate ngono lho. Oh, Simbahmu dadi diplaten apa teng rika? Kula aku ki pokok yo ning campursari ki nek aku ora teko kacokot-cokot Oh, ceklane Simbah apa teng Gitar. Ah, gitar ku gampang wis ana sing nyekel Oh, ngendang mesti nek Simbah ngendang ya wis Kang Banti. Wo aku memerlukan skill khusus wae sing tak cekel ki ora sembarang wong Oh, nganu mesti kebot, kebot. Maka Pak Guru wis kok Aku kuwi sing ben wong ora wati iso ngono lho. Kuwi angel kuwi. Wedadi anggotaku wae. Bagian godhog wedang. Lugu pokok ana rene wedang lenani serawu, Mbak. Campur sari bagian godhog wedang. Wah, jan lalakon-lalakon nontong wis sesamet. Pripun to Mbah, mbok mpun to sampeyan iku gedhe tuwa nangis teng ngene ngarepe wong akeh ento ngisini-isini to. Hayo ora nangis aku mung bersyukur kowe iso utuh ora malih seh... seger, kok seger utuh ora malih niku pripun niku? Lah kae mau ora nggon lawang kae mau lak do mlebu metu to. Ha nggih sing klono mlebu metu niku wau to. Ayy, Lawang lift niku to. Ha ah, pripun. Aku rak ngemar ono ibu-ibu jarihan. Nggih. Terus mlebu no bleng. Tamat kuwi metu malik londo lanang kok <laughs> Wah, jan untung kowe mlebu rene metu utuh lho, ora malik. Ageng meten malik. <coughs> Awong nika wau sing ibu-ibu wonika mandheke teng dhuwur iko eh. ganti wonge. Isa ora wong eh. <coughs> aku nunggu ning ngarepe kuwi senengane madu, nek ora prasaja tak leboke kono men malik telo kowe. Oh ya, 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 kuat ta ya. Ampun ngendi kowe Mbah. Wacan gedhek-gedhek iki nek niku jenenge. Apa ya, apa ya ora enak maneh apa ora enak ora kaya Pripon nyuwun apa sak iki. Lah wau tak tukoke tongseng ya ngendikane ra enak. Ah ora enak kok. Tukoke guleh menih ya ra Dikawek ke rujak mba pwedok yorah enak. Aparang awa kaya ungenu Ampun sa neke nyewa nopo. Yes, kaya yuk kaya yuk Ampun nanti kwa ngawaten Wah jan waw neku e. Ampun sa neke nyewa nopo. Coba <cuk> mba <cuk> menopo kena kujamu. Gwilek na jaran wae. Wa amah nek ni kumawgang lo. tresna roh bahmora toh, Nadi kongkong senang ane semau Nek leh tresna naku ngeh tresna laning, Nek kongkong leh yuh jaran naku ngek loh nopo tegel. Anak gojamu cacok, Gwilek go. mangka toh ra. Gengpon. Senang ane, Nek kongkong wangkal. Nga, nga, nga. Niki gelo, sak gelas, kebuak niki. Coba dicipi na Tumbe... Aki ray na u u jarar u anu ora enak u. Ray na u ah jan... Aki ray na u u jarar u anu ngi chipi u anu ngi u ah jan... Ray na... Aki batane na... Ung sing waraswe ray na u pomanah sing lorole... Weh, dunga ran kwe njitu rane... aku rubur-rubur duno ora tau kok tok nang dhewe ta. Ah meng teng omah mawon dandani pager niki kono apa. Bate nang omah wae. Oh, ah nggih. Ora aturku lunga nang endi. Mboten. Kiku ngene lho le karepku ki. Pripun timbang kowe meng ngalor ngidul? Nggih, ora ana Agere karo kowe iki arep tak jak bisnis wedan. Oh, <laughs> klu ngomong kata-kata bisnis <laughs> ngono <wana> terus wedan. Tak <laughs> bisnis napa njukan. Bisnis nggawe sambo. Waduh, jan ampuh tenan iki. Lha cethol to. Lan sampun apa iki sampo ludah buaya. Ludah buaya apa lidah buaya? Lidah buaya kok ora sing pas suara, mongen boten kok. Lah iki contone ana kok. Pripun contone? Wis ngerti to susu murni? Gye. Susu sapi kae. Nggih. Ha kan saka sapi poang diperes jemuk susune. Nggih. Kuwi sing asli. Nggih, nggih, nggih. sing palsu sing saka dele. Ha hmm. dele kok duwe ke susu. Ha ora palsu to. Oh, nggih, nggih, nggih. Bener iku. Nggih. sing arep tak produksi kuwi. kuwi sampo ludah buaya. Niku sing asli, asli. gitu. Asli. Oh, aning lek golek boyo men duk teng pundi, Cak? Lho, kok senengane nyebal karo Mbahmu wae. Ayo gampang. Pribbon. Sugih ngerti okay. anakku sing marep. Okay. nang Kalimantan. Oh, okay. nggih. Kuwi nang kono kuwi akeh boyone. Hmm. Lah karo pusuk oh. iso kuwi arep takon ngirimi noko 5 apa 10 ngono lho arepku oh, okay, okay. angel, Mbak. Kuwi lho. niku le akon boyo idu niku lho lho <laughs> wong ge nganggo cara nganggo akak ah, pripun ayo gampang ne boyone ketok kene nggih cekel nggih dituplak sambel lho lha <laughs> ora kepedesen to mangap-mangap nggih ayo ta ayo terus idune lak Int <tell> to wong pad dessen kok okay. ahko yeah. ilere kuwi okay. ditadahi terus digawe sampo jenenge sampo ludah buaya oh, okay. <laughs> ngene iki janji lho <laughs> oke sing matching to black sambel boyo niku ngejak aku kuwi ngajak kowe-kowe takon ngono kuwi lho aku sing pimpinane direktur aku kok njaluk duplak sambel kowe iki tak ajak ondane iki diteruske melih belajar Mbah. Nek wingi basa Indonesia, hmm. asane iki basa Jawa. Wah, basa Jawa kuwi kecil, sipil. Ah, sing pun iso ngerti huruf Jawa pinten cacahane kuwi. Huruf Jawa kuwi ana ha na ca ra ka da ta sa wa la ma ga pa warna-warna ana. Wulu, taleng tarung, pepet, pangku, layar, jejak. Engge, enge, enge. Usah. Sa'niki umpamane, po dipepet. Po dipepet itu cetarasa liwat, le. Habun itu kok aliwat kan, diuliki saat nyatanya kok ya. Wangi kudu realistis. niki umpamane, ko di pangku. Nah, naiki ka di panggungi mesti sue-sue liar-liar terus turu. Ha, di kok di panggungi saking penayam mesti turu. Umalahnya nga, nga, sue-sue. Ha, sakna iki, umalahnya bodi, wulu. bodi wulu mesti dadi ribuk-ribuk. Wulu ki identik mesti ribuk-ribuk. Loh, wewe, nga, sel, senang bon, bubar, lo, mangkulik guru liar, ikan. <laughs> We, Wah, iki lelehe kiswa Jakarta iki. Wah, se ngerasa kena Jakarta mah kowirangan leh. Kowirangan api panta? iki ra nang jalan tamren ku ra. Njee? Wa nantapraan ta. Njee? Wah, se ngetila ra. Kwa kura yo, ka pengen wero. Njee, njee. Ta tabran ngono. Heeh, wis ndelok ra umum. Aku pengen delok opo to sing tabran. Nggih, nggih. Aku arep ngingu sikono. Sikono. Wis tuwa. Nek cilik kaya. Prengkangan. Nggih. Lah aku ra bakal nggih. Biasa soalé stres ya kan. Macung aku. Nggih. Sayang keluarga nang, sayang keluarga. Tok do minggir. Nggih, nggih, nggih. Sing Wis ketabrak u sapi. Aku teko kulo wong kok to. Jadi simbah iki mung traes sapi ngoten. Ayo. Ayo lho lho emang sapi. Wis tilok antri ngasa-ngasa seko esuk sore akhir-akhir sedane Jakarta taku. aku. Lho kok iso?

Ayo soree ae nggih -e okay. antri mena ora okay. turu aku wedi ketinggal to okay. okay. wah metentong wae nggih sore sepur teko okay. sepur teko aku metantang ngarepe to lho ora ha tak bares ha ninggal aku okay. Saya tinggal tinggal <laughs> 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 nah, to saiki tinggal gento tinggal muleh gento gak usah tunggu tinggal gento iki lucu <laughs> <laughs> tenan nggih rugi sampean ayo man mangkel kok Mbah <laughs> niki tempat duduk lo tempat duduk lo, opo wong le teko aku kok lho niki niku nomor songolas lo niki tempat duduk ulo, nomor songulas, lo nomor songolas lho karcis kula lho lo, ya ta Ayo ora apa-apa 19 bro-bro sak karepmu wong teko aku lho engko sakaraku sakara, ta Loh, buatan si nomor pinten? Aku nomor rong puluh Nomor Rangpuloh nama yang buri riku niku Ayaman warasara warawakosa dewa amman Weh lah ciloko gini Musuh kali ini ciloko ya kut Buatan, Simbah nuk tindak pundi Awar neng Surabaya Oh, teng Surabaya Aiyo Lah, nek teng Surabaya niku sing iki nomor Rangpuloh niku Teng niki Oh, nomor Rangpuloh nanya Surabaya Yee Nek seng nomor seolahs Niku teng Jakarta Oh Oh, nanti pijat lagi Sa gerpongnya si jeneng Surabaya, si jeneng Jakarta, iya teg. Lagi pancer ngata niku kok, ni kok Langge, la jeneng Sepur niku ngata niki. Aku seng laru. Lagi, pun pindah dikau. Lah. Niku, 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 tas kresa kek gawa niku. Piyek le, lemo lomba wengi menang, papi Wah, kalah omong suwe pinter-pinter, apik -pinter ape ya mba. Suaranya kek kong, kong tenane. Wah, weke... Pengalaman ku tak delokke cetak ning gayamu ku lho aku ora cocok beda aku lho pripun toh wah iki niku mungsuhe niku pinter-pinter tenan e kelas e niku lho ora nggon mungsu nyanyi ku gon penghayatan ora njur mungsu penghayatan pripun ya dirasapi sakir mate warang dirasapi hmm. ora njur ning waton fa fifo fa fifo <laughs> oh, ini, nek carane menghayati lagu sepasang mata bula kuwi nyanyingono di hati sepasang mata bula kuwi nak di balik jendela to okay. kuwi nyanyi kuwi karo mbayangke wong okay. mata mendong ning jendela kuwi ngono lho <laughs> oh, kok okay. duto bayangke watu nyanyi seolah-olah njen kuwi <laughs> penghayati oh, to watu <laughs> nyanyi orang -orang, <laughs> <laughs> nah saniki umpame sing nyanyi niko pandetiko mempermainkan lidah. Ah kuwi beda men aku. Ha pripun? secara visual, nah <laughs> di visuale <ke>, kuwi lho <laughs> yeah. ngerti ora visual? Dereng. Ah kuwi kudu bayangke contone kuwi dadi seolah-olah kuwe kaya kadal <laughs> <ngana, laughs> Melat-melat kucing barang <laughs> ngono <laughs> kae. Dadi <laughs> Pindhan dilatih napa napa. Allah, aku ku nyanyi mung waton wong ora opo ayatan. Le, bocah wingi kae sida manggon nang konmu apa? sida, pripun ta? Lah tak tampa. Oh, langke oh lumayan eh. Ku ki ngadate lho, lho ora mung waton napa lho bocah kae ki clemer, gelem colong jupuk. Tenane mbah ampun ngedeg-degki, sing mbah iso ngerti saka niku? Ayo ngorte wong krungu saka kancane nek bocah kuwi iki njemuk komputer. Sik <online> dimaksud bocah iki njukuk komputer, niku mboten nyolong komputer niku mboten. Lha piye? Ning kuliahe niku njukuk jurusan komputer ngoten lho. Wah, kuwi asal wong bocah kaya iki njupuk komputer wong asal. Lho, Mbak Kok sampean sak niki niku kena ke napa niku? Ke? Wah, kandhane lagi apes cilaka tenan kok. Le, wis. Loh, cilaka pripun ta? Lah wingi critane lak sapine arep payu ta. Oh, nggih. Lah tak nggo nek payu tak nggo ndandake untuk masar tak nggo ganti iki ngono lho. Oh, ngoten. Akeh tuku sing kepacut kaya ke ngene Oh ini ku ma teng dokter ngga tentu? Ya urah larang, teng dokter tak copot deh <laughs> Tak tala benang Oke okay. Terus ta ikat ta anrel kaya, tak cul cul ngga lho, du copot ngeni Tuh Oke okay. Labarang okay. <laughs> wes kaya ngeni ku si Jaiman kurang ajar ternyak <laughs> Peripon <lho. laughs> Ais ngenyang sapun jo rasidah dibatal ke untuk wes ke pacot Merata <laughs> rasidah ngga untuk masak ya. lah nganggih untune sapi mawon wah aku nak ada orang tua sana ada yang nganyak wah mbah, sampean ku beri tau mbah umpamane nek sekali-sekali orang -sekali ngapusi ini pripon tau aku ngileh pit jari jam siji mulai nganti jam walu bengi ya mantan lagi mang balik lu karep saman beripun. ajak aja kalau rapat ya dong ya <muk> nah, kok isa neme ngunuk uwi? Kok isa neme Lah, iwan nge, delak permasalane. Permasalane niku pripun. Api te waras, api rusak? Loh, aku kaya biasanya yara ngunuk uwi, neng nga gigi ala na kasus. Kasus nopo? Ayo, masalah kok. Ayo, jenengnya masalah kaya warna-warna. Pripun masalah. Seng tak terduga. Perni. Tak terduga neng, tak terduga ngaco kekuloy. Ha ah, niat kurang ngaco kek, maka aku nyelepit, okay. tanggo pijat. Ghe. Okay. Ayo kesel tenan, wis ngenjat, awa Ayu kesel. Ghe. Okay. Ke Kato pijat. Hmm. La nah, barang nanti pijat aku rasa pena. Dasar ayo hmm. kesel tenan dah. Engge, enge. Okay, okay. Aku nganti keturan. Hmm. Nah, terlalu... Laka asing pijat itu ya melu turu. Dati? Awang luar turu kape <laughs> nganti kemengen gini. Aku, aku, aku seneng ane. <laughs> Awang kan jelok-jelok pake masalahnya, <laughs> <laughs> kio <laughs> kan <laughs> jermeng <laughs> watonnya ngani. Mbah, karep saman nuku pripun Jarennya nyileh pits delok, ngoreng puskesmas. Jam sepuluh mulih. Akok nganti niki jam setengah telu, agak balik nuku pripun karap saman. Aw, karap uki mau ya balu jam sepuluh. Waling pancan lagi <hati> siwel kok. Lho aku teko ning Puskesmas jam 08. Nggih, ha terus nanti jam 02. kuwi ora ditang undang. Liyane Ako... wis do mulih nganti sing Joko Mbah kok mboten kondur niku pun tutup. Ha kok iso niku pripun? <laughs> dasar santeman kok doktere ora aku. Lho mboten sampeyan wae teko terus ndaftarke mboten niku? Ha iya Daftar ndaftarke barang apa? Nggih kok Iki becake slebore payone kono nang niki, Mbah. Wes mongno lagusual koyo ngene iki lho. Aduh tabra mobil sak keme ngeono. Lho kok iso? Ha critane ra ngene. Iki mau nang Protelon ki del pasar kuwi lho. Oh, nggih, nggih, abang aku manduk tibal-bal-bal-bal hmm. arepe kon mlaku. Aku lak yo muh to. Aduh kok muh pripun? Lah nika niku lurus jalan terus e. Eh? La yawoh sang tak masalah wong aku kriting kok kon <laughs> jalan terus ngerti ora rambutku kriting Mat, Slamat. Napa Mbah? Wah, ndengaran nang omah iki. Wah, nggih prei niki kan. Oh. oh. aku ki arep nrusu sedalan arep joleh hemu batik seso tanggo cakong. E. Lho, enak pun duwe klambi batik malah apik to. Ayo duwe neng kobong. Lho kok iso? Bah, kecelakaan -ke wail, eh. tau, Wah, kecelakaan kuwi ana-ana wae le. Kok oh, iso niku pripun? Lah aku ki nak nang nak biasane apa-apa rak nganggo remote ta sakniki. Wah, nggih wong dikirimi putrane nika ta titip TV. Aku rata-rata nang kon ku aku biasane nyetel TV nggo remote, okay. cetet urip, hmm. mati dhewe. Ah, nggih. Oh, TV. Nggih. Okay. Ya ngono, cetet nggo remote, mati dhewe urip dhewe. Lah hmm. wingi setri. Kare kan Oh, ngoten. Wis tak tumpange nang HP re Tak remo catet tak tinggal nggawe wedang. Lah <laughs> kok kopong remote rusak sebulane wae. Pilok. <laughs> Nek setlikane iku mboten nganggo remote. <laughs> Makarang remote rusak kok kowe iki maito ora nyilih <laughs> Nih kulo ajeng protes mbah. Klambi lo malah reget ra karu-karuan kaya ngeten niki pripun iki? Kulo ngumbah ke teng gini niku mbayar lho. Wala iya. Aku kok yang ngerti kok aku nak ming mesake kowe to. Lho mesake pripun to? Ayo ngerti nek sesuk arep nggo nyambut gawe iki tak selake men cepet garing. Wah nggih. Ha kok malah reget teng blentong kaya ngeten ini pripun? Mbah kuwi iki ora reget eh, kuwi Lo Lho kok mboten reget wong cetok yang ngeten nih? Eh? Aku iki tak salep. Lho kok disalap ribuan tak? Aman cepat garing tau nak ngumbayu Bardi kumbayu terus disalep ke cepat garing Lu kok iso? Awang gudeg gue tak salap terus garing <laughs> Apa mana gombal <laughs> gue gue wow. <we>, so. Lu <laughs> Si mbak kok negaran tang ngeriyo tau nyambut gawe tau? Prai Lu kok prai nu pripun? Cowok lu bayar saman mungkin? ya ban do cowok man kono sing nyowok <laughs> ka kabusan aku le <laughs> kok kok kabusane pripun wis wong tertipu aku mentah-mentah tertipu tenan iki aku <laughs> pripun-pripun <laughs> pripun kok iso kabusane pripun la nah, sing gowo kan jelas sa niko ayo jelas poiye wong wingi wong nawani Mbah Kersono dadi satpam oh anggih, jelas Mengerjanya njogol nang pasar oh, okay, Aku kan okay. bukan bayar limang juta Wes hmm. tukangnya seragam parang, gelat ribu arang Diketul nih <Yara>, kak Yorak ketul, yorak kok ya Oke Wah tukasnya <tuk> okay. kan main benesok nang pasar Iya pokoknya njogol pasar nih kuk aku mempeng toh okay. Basarnya karyawan nang mar okay. Benesok wes nang pasar oh. Wila kok tanggal 6 ayat gajian kuk Aku njogol-njogol <tuk> Ora cetok jele. Yo hubungane piye ngono ku dong. Dadi simbah dereng gajian iki. Al turung aku ya takono nggon mandore pasar. Halo niku niku pon enten lho saat ngono ayo piye. Wah, rasita njaluk sate iki aku. Le. Wei kiso ngandani bojomu ora to? Lho apa to, Mbak? Ayo wong kowe mbok padha-padha karo tangga kowe ya ndelok-ndelok. Kok duma dadi guru anjir, pripon, lara pripon, kok nah, ndur sak penake dhewe. iki lara-larae pripun kok ngoten niku pripun? Ha wingi iki fotoku daftar kene nangono dapa 800.000. Lah iki pancen saat niki sekolah niku sak monten niku. Ha nek karo tangga kok ya ndelok-ndelok ora waton. Lah nek nggon sekolah niku mboten Mungkin peduli tonggo no pos dulu, pancen regane sak mountain itu juk pripun. aku tak nyang patang raulah. Agar aku patang atos, aku bocahku le sekolah sekolah senan ketuk rebo ya rapopo kok. Anak oleh kok. Oke okay, betul tetap betul Sekolah nganyang kok gudangan. Bah, begini. Sakniki kula nuntut tanggung jawab e Simbah. Hape iki ta. Lah jarine semongkon e utuwu-tuwu abal niki kok semongko diklo pecah kok yo men isine putih kaya ngenten iki yo pripun iki? Lha maune ku ya saka kene apang legi-legy wa. Aku mboten isa. Lah apa? Lah numpak becak wa. Semongkon tiba ora? Dadi glunduh wae. Ha teh pawong-wange tiba pucet pa menah semongkon wa ki mbok nalar nah. <laughs> kok ketane Niki ngeten Mbah kula dikongkon Pak RT. Heeh, lha mantu sampean nika niku mbok ken teko arisan bapak-bapak nika lho. Mmm, dalem jemuah niku. Oh, kumpulan kuwi apa pise? Nggih, ben to kenal ngoten lho tangga-tangga niku. Dadaku kon kenalke karo tangga-tangga. Nggih. nek anu niku nggih, mengke melu gejatan ronda barang. Wah. Angelna, uy. Lho, angel pripun to? Wah, ana aturane kok ora njurung waton. Yo aturan. Nggih, saniki ngeten mawon. Anu, mengke dicatet ben nggon jadwal ronda kok ben dicatet mantu samaan niku jenenge sinten. Apa menah jeneng aku kira ora tau omong-omongan kok karo mantuku apa menah kowe. Lho, sama iku nesunan nga pripon nga ni mantun ini? Lho, jahorra, ini ngana aturannya. Lho, antun-anturannya sopir. Lho? Bawa aku mbien melu bise neng meglang, janeng meglang, nah ditulisi kok, dilarang bicara dengan sopir. Raka <laughs> saiki aku, aku rata wamang, roma antu kuki jan rata wamang. <laughs> Tetep kelas kawajotakan nika. Ayo, so, laku ke wong tertib Aturan tak lakon. kok. lagi, like iki. Simbah entas kerajegan iki. Wah, pangestamu Wah lah, jangan kompliten aneh, oleh-oleh. Iki spesial kukoe apa-apa tak bro kek kowe. Wah, anggih, maturnu. Wah, kukenek ntar rezeki karo kancan, dem-dem ngono kukoe. Wah, mbah ko Wah lah, nyah-nyah. Wah, anggih, mbah ko <laughs> kok iso oleh rezeki yokeh ini, suka pundi ya? turis Jepang, hmm. nyarter terbeca ku kan ngetar ke mubang-mubang. Oh, rak, ngoten. Anak loma, loma. Hmm. le loma-loma, neng sengit ku ngan le umok wilele. Pripon, pripon. Bah, jangan melapak. Pak Karwan mangkel tenan aku. Pripun? Lah <laughs> mau tak liwat ning dalan gorong-gorong sing bar dipangun kuwi bekas oh, nge, nge. tuduhan dalan kuwi lho. Nggih, nggih, nggih. Ora tulung sasi are rampung. Ha, nggih. Ya tak <laughs> crita kowe. Lha muni nang Jepang gawe kok ngono kuwi ming rong dina. Wah. Lah ning iso, Jepang canggih kok. Lah iso nang umuhku. Oh, tak liwat gedhung bangunane nyaru klo dalan kae. Nggih, nggih. kaya lemuninak nangkona ming patang jam kaya gedungkongan kaya yaumak ita kuy, mangkal tanan aku wahh, aku tak bales leh pripun pripun tak lewat ke jembatan layak ada takon ini berapa bulan Mr. Cobra bangunya menunggun aku oke, terus? <laughs> sekarang jam berapa tuan aku menunggun setengah sebelas tadu saya jam sembilan lewat sini belum ada tuan

Kamu lakonan cara pemikiranmu kurang praktis, aku ramadho aku Lho, pripon toh, kurang praktis pripon, jedal nah. Diki, undangan ni satu suwang gitu niku mm -hmm. pun tak pesen panganan ni ku Nguwong rong atos Tati satu undangan satu, lemu pesen panganan rong, rong atos Bes, wih kleru mena Kok kleru pripon toh? Racocok, racocok aku Lo kok racocok? Undangan satu, okay. wih lo pesen panganan sekat bayi Lho Nah, diku mesti kurang, diku mengkesing tukang nuku sekalian, nih. Eh. Anjur, nak turas, sih, makan sopo. Anak undangan satu, sih, panganannya sakit. Ampun, ah, kaya kurang terus beri poncal? Nah, dicuwe, lho. Dadek ke lorok, anjur. Angkos yang rakau wah, anjur. Orang, anjur, bapak undangan barangku makan, anjur. Kok dadek pesen barangnya pilih, toh? Lho. Lanjok nah, pripon, si asyik diundangin ni ku pripon. Ata batal ke wang, masjid gue. Nah, <laughs> praktis wak waw. Jadi, sa, zaman saiku du praktis ngeres. Oke, okay, bon, saat ini-kini tenda ne? Tenda pira. Rang unit? Rang unit ke pira. Neku saat unitnya satu sekat? Berarti rang unit telang ato. Hangge? Wah, kekomplotanan kok lew <laughs> gobi. Weh, serah cocok aku. <laughs> Aba kok ini ngenelek sukir? Ghe? Okay. Tendone pecah tangkut rene, ta. aku weh ras. Geras, toh. Awek wih pemikiran u, weh sejan. Weh, sapoan. <laughs> Hah, saat ini gini gini roti ini, Mbak. Ini roti satu sekat. <susur> oh, roti apa satu sekat, oh, Roti tart. Roti. Ini ulang tahun, ini Roti ini regahnya satu sekat. Ghe, <susur> okay. ini ini kok nganggo pih, wah, diiasa ini, panganan, woh, Uge, enak banget, iku Magetki lilin-lilin nilenika loh, apik banget iku. Engko saiki iki dikawu sing sanggereng-gereng teko le. Sing penting sumbangane mlebu karo kadun kok ya. Wah, aku ampun ngat. Ana karepku rasa anggur ateku. Njuk pripun? Getruk wae. Nggih. Okay. Tak juthak nganggo rantang bunder kae to. Okay. Nggih. Mas karo to okay. to. Nggih. Teng ae tak nangi sentir. Lah <laughs> padha <Lepodewa>, wae <ta>. to. <laughs> Lah sampeyan iku lek pesen untu niat mboten to? Lah ni ya niat to ya. Lah kok ora dijukuk-jukuk? Lah wong ya urung duwe dhuwit seng kanggo jimo untuk palsu kuwi. Lho kok tereng-detet pripun to? Ha wingi entas waya-waya jajan nyate, kok wingi nanggap ledek munyuk barang kok munih urung duwe Anak kowe wae ceton duwe ne dhuwit seng kanggo jimo untuk palsu kuwi durung duwe. Nah, ngeten mawon sakniki nggih. Niki, nge. niki tak utangi gandeng kula selak risi ngian neng pasar ming takon kowe mbah kopro piye pesenntuk ora dicukuk-cukuk ning ngoten sane iki tak silirien mawon aja kena nek tak sile pinten to 250 250 nah niki 250 iki wollo iki iki dhuwit tenan lho dhuwit tenan ngono darane dhuwit etok-etokan dhuwit tenan iku payu tenan ngono. Cuma dume slammeran men ra 250. Oh, sing tak karep kudu kowe ko. Lah pripun? Bon. Ngene tak dongke. Iki aku nak pesen nuntu palsu to. Ah nggih. Hale mbayar kudu nganggo dhuwit palsu, are rugi cara nang. Wis wae kowe. Dhuwit palsu ra. Lah ge mboten nek niku. Ya rugi yo. Terus terang, Mbah, kula mriki ajeng nyilih dhuwit. Lah, ra tenan to. Angger rupo nyremimih ngono kuwi teko ngarem jileh. Ora jilehmu pira? 150 mawon. Arep nggo apa? Kula nggo nyuntike gun, panas telung dina ra medhun-medhun punan. Wah, jan repot tenan dadi wong kaya aku ki. Wes repot kalene ndendi-ndendi mesti nggo Ora mengko tangga teparoe angger butuh apa-apa mesti sowan gone Mbah Kopra. Oh, okay. percaya kula. Ah, ngerti dhewe nge. ta kowe? Nggih, nggih, percaya kula nggih. Ora butuhmu mau Satu 150. Nah, ketok kene iki Kowe cah nom to. Kowe kudu duwe sifat kreatif, wawasane digelar menjembar. Dadi pemikirane iku ora sumpek ngono kowe. pripon, iku pripun? Nyontekke rak larang to? Nggih. Lah aku ora iso nggawa dom saka ngoma <laughs> Glonggonku ora ka turah nang gong cahit wingi. Nggo matur doktere, dadi bu iki kula mbeto dom saking Mesti murah. Aku kuwi apa-apa dhuwit apa-apa dhuwit. Nggih mboten iso nggih. Mboten iso kui <laughs> okay. ya dadi wong ku sing kreatif